iki. Wis, anjuk rono sithik. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Cangkeme Maknya hari ini. Oke guys, Mbak Rina beli lontong 1 apa 2 sayang? 2 ya? Ya 2. Oke guys, kita ngetum lontong dulu. Iki awane ning Jawa Tengah. Lah godhongku ning ndi iki, Mang? Kok miber kabeh ya awan. Godhongnya jatuh banget. Nek godhong jatuh jene rasane enak. Sudan sehat cacang, boke lagi mangkat kok. Sudan. Iki prei, iki ana jangan nganten. Iki masak gajah unta. Jane saiki nek dangdut rin. Ini Pak Jas. Acara apa? Acara obat. Obat habis. Kerupuknya pinten niki Mbak Rini? 5.000. Oke, tak pilihno pisan sing apik. Loh, kerupuknya udah teko. Andel ya, Rin? Ya. Sambel, ada irisan. Sambelnya telo, guys. Mantap. Oke, Mbak Rin. Manuke lho. Wah. Weh, Mas Slamet, klambine kayak kuda lumping. Lerek-lerek. Weh, lagi dasar. Halo sayang, mau beli yang dulu bantuin pas puasa. Nah itu saya. Lah kok baru muncul lagi? Iya. Di mana? Sekarang saya sekolah di SMK. Oh, nggih. Oke Mas Slamet. Terima kasih hari ini mau beli apa sayang hari ini? Gorengannya boleh. Pecel lontong ada semuanya. Pecel boleh. Oke Rin, aja manusia Rin. Oke guys, hari ini berjumpa lagi di ini kita berjumpa dengan seorang pria. Oke, terima kasih. Ini nggak percaya iki makane. Pecelnya 5.000 sayang. Oke. Pecel 5.000 adae godhong jati. Oke, bolo. Apa? Pecel? Pecel lho. Enggak go lontong. Tuh, video. Ini mau ya, Mbak ya? Oh, alah Mbaknya yo kosong. Ini guys, alhamdulillah. Mbak nek tuku pecel dari deh, Mbak. Mau enggak, Mbak? Oke. Oke, siap. Kangen sama mbaknya yang di Kocepu ya Pak ya? Iya. Oh dong Tuban punya ya, oke deh. Ini Mas Slamet carry ayo Mas. Aku tak ngerti. Mbak sing omahe aduh banget. Ini sambelnya belum, sambel. Enak, banget.
Bagian syuting dibayar piro iki? Bisa diatur. Terima kasih. Pengen apa niki? Sambil di kamar. Iki mang ndoke keri. Ndoke keri. Lho bos, adae bos wis yo. Sedeng apa ora iki? Yo, lah ndoke sedeng iki. Berapa mang? Biasa 5 sayang. Nek jalo 10 yo sesuk ngewangi goreng nih Mas. Ya, oke Mas. Ayo kata-kata hari ini ayo. Kata-kata hari ini kita semangat bekerja. Jangan cuma tidur-tiduran. Oke, guys. Wis Rin pateni Rin. Kesel. Nggih. Halah kena wong dong Tuban iki. Kudune. Halah dong Tuban ketoke. Bismillahirrahmanirrahim, sudah diambil 1 kupon. Dong Tuban. Di toko nanti tak lulus ini. Terus ada penasaran. Oke, yang berikut monggo dibersani kuponnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jenenge ora diwaca nomor ya. Nomornya yang pertama angka 1. Woi. Terus 9, Terus. 5, Terus. 4, yang terakhir 5. Halah halah halah. Aduh, ora ini. 1, Nomor kene songone. 4, 9. Halah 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 jom. Dalam gini yang ini. Loh, derek lho, iki saya jam kira-kira lho. Dulu apa derek apa lo gini? Halah, nomor kene songone. 1954 95 kersane riyen ditingali sing kupone ngapa? Ayo, dong Tuban, dong Tuban. Enten dugi 195495 dugi dia dugi. Weh, lah kuwi kaose putih. Tiang ketua. Tiang ketua. Bung, tiang Wis ketua. ana tulisane. Tiang ketua ini ya. Tiang ketua nomor 3. Nggih. Tiang ketua. Pak, Pak jajane meneh sini. Jenenge Pak Cocok. Wadiono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Endi wonge? Walah. Nggih. Weh, sampean, Pak. Alhamdulillah. Ya salah. Itu motor. Alah, ora entuk, Bung. Enggak, belas ora itu. 30 ora itu. Oke, guys. Ora entuk Honda, guys. Bosor. Ayo situ mobil. Ora entuk. Wis tahu. Weh, ayo, ayo. Ayo pulang yuk. Alah. Guys, montore temek wong ketuan dancur. Wis iso salahku meneng aja. Alah, ndoke kiples. Wale lo gini mang. Aja to, Mas, kowe mangan apa piye? Kesel banget, Mas. Kowe kawit iso adikku ngaceng kawit mang. Wis. Gak blas. Asu piye? Lontong ora? Ya, Mbak, aku bukan kesel, aku ki kesel. Dia sik tenan kowe kok. Kowe barang sing Pak, kowe iki apa? Kan ngevlog dhek kok. Oh. Somben nenek Jun. April enek. Pengen entuk lah wong ono aneh 5.500 wonge sak dia. Oke guys, hadiahe ora entuk. Sing entuk te pasangen wong ngepung. Sing entuk motor wong ketuan. Bakul kerupuke garing ora entuk apa-apa ya, Mbak. Oke, bolo ora entuk saiki nek menentuk somben. Ora apa-apa. Sing penting awake sehat ya, guys. Wong tokone jek ngadeg e somben darane hadiah neh. Oke, tak lanjut aku dodol, guys.
Oke pemirsa, mae wis tekan omah iki. Ya, wis tekan omah. Mang anu ider karo ndelok dangdut ngene Mas Tulus. Mergake undiane kena wong ketuan. Panolan apa ketuan lho guys ya. Entuk prapit. Wong entuk prapit. Alhamdulillah. Awake dhewe entuk popo. Mak Sunti ya nganggur. Wis ra masalah sing penting sehat guys ya. Ora usah mikir adik entuk hadiah geden-geden. Ora tok ukurane ora tok. Ya wis ngono ya. Tak cukupi semene kontene dina iki nek tutur kata sing ora jelas. Iki mang ya ider ya golek undian. Pokoke ya wis ider karo golek undian ya wis karo keliling-keliling marik-marik. Wis ngono ae muga-muga tokone Mas Tulus jaya selamanya ya. Waras sehat sing dodol ya sehat sing tuku ya wonge waras, penyakite tandure ilang kabeh blas. Oke cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.